Nimbang guys. Duk Mimi. 15 ons. 54.15. Ndake kowe yu aku yu. Aku ae telah Ku medun. nani kok. Wala rong mangan kuwi yung ju kuwi. 55 30. Yo, 55 kliwat seprapat. Mangan udelem kuwi. Sik yo ben medun kek wonge. Wes debedut. Medun. Oh, medun telung on ya. Ya wis lagi dimatikan. Mendhuwur. Nah. kok bonjolane 6. Medun ngono Lah kemarin kan dia sedina nangis ayo. Duduke kok Apik kok ngene no. Berase delok oh. Berase ayu ning ngene ra mbok tukoni iki yo beras. Yo beras. mak apik mak toto. Ngeri berase. Iya, iki lho ya. Dek iki ndekne bar tuku 5 kilo rupane kaya ra ontro kok lemah. Lah kuwi kok gendruwo. Iya. Yo. Anggere enak wis. Yo enak. Lah rupane gak ayu kuwi. Sementing enak lah, sementing buket kok. Iya yo lagi nyelep lah tapi rupane gak ayu. Sementing gak buket. Seket. Oke, siap.